pinter. Kula gawe iket yo gondolan yo. Balik terus balik kali loro kok. Oh iya rasane, Bu. Nggih, kula kan menentang Mas. Aduh. Iya. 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 Aja diguyu ya. Ora tak guyu kali mana. Tunggu kita ning pinggir kali. Oke. Warga bakaran wetan dengan kata rezeki. Iya. Apa? Biasanya kok ana samburan tene kalian sing ngono iki. Untuk ketan campur rode. Ya. Aku bakaran nonton kabeh. Biasanya kok ada dilane. Ora. Nang lembah sampai tak kancane yang sudah super power arep salto bareng jare. Wow, mana? Sinten? Mbak Sinta sing saking Joto. Oh, Mbak Sinta. Joto Rogo Mbak. Monggo Mbak Sinta. Tolong saya
Mas. Nego sampun kirim ke kono. Sudah Cewek. Cewek. sudah kucing aja. Kok kucing? Iya, bayar sih lanang umur itu saudara. Sing lanang umur 5 tahun. Sing cewek umur berapa? Sing cewek umur 4 tahun setengah. Ya tahu. Masih kecil-kecil. Mula om iki kae aja dikerepi ning omah. Gua tak buat mulai tak buat. Bojo tak dikon-dikon tak mulai. Kucing. Ya. Ora, ana mesti mosok yo tak ae kok umbul diplek nang tane. Alumni sarang Solo bapakku jadi alus profesi gue mungkin yang ngayora mungkin CV apa sarang Solo tak lumpuh kan gue nanti saya ini buka lo gak gamelan double sing nanti ngomong di sini sarang Solo tak jaga tak itu kabeh ayo lo tenang Mbak Sita kok nganti koyo ngene iki pakai bahasane kok ngomong bro aku subuh to ora aku ora golek duit blas aku ora golek apa-apa nang aku tak belakang tak iki rawan duit daleme ngene aku juga mobil iki aku mau yo karo yo yo ora golek duit kok tak kok nganti iku Pak Kades karo panitia mau apa-apa sak karo aku wong rambute cacahe 20 sing dene cacahe 10 sone rong dino kok kira-kira sak karo aku arep utang 3 juta umpama aku mau nompo aku mau nompo eno yakin aku mau nompo kecuali langsung dibuka kantoran biru orang ampun tak ini ampun pasti tak boleh tak izin dengan lem nganggo mantul nganggo tarikan ora cari kok dhewe mengubarkan iya
banyak rezeki. Jadi mau kontak lupa. Yo kok pakai sudah lah. Sudah dan cari pakai kabel. Ora oke. Mbak Sita kalian coba. Apa sih? Maka kalau nggak kurang ya kenal Pak Wahyu nanti. Kalau orang bisa anak juga kenal. Ada macam. Oh, asik juga. Ada macam. Tak boleh kok. Iya iya. Masa aku sintok masa nak. Ada macam. Ketindih kayu. Pagi bakaran. Putih terpurung. Wah. Ya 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 ya. Mbak Inang coba. Tunggu dekat. Di pinggir sumur. Pikir subur. Bakaran wetan. Mungkin tambah makmur. Nggak bikin rata. Ayo cek. Ini pasti gue intelektual. Itu apa kecerdasannya seorang pelaku ini sekiranya tidak stop. Ada bisa. Orang rasa yang amu. Sing pasannya berbi. Mungkin waktu bakaran wetan radio moyo. Nggak kesan, nggak kesi ya. Kalau jalan mungkin ya. Perawan